Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wangsyur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Hikmah yang ke-247. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ajrul adha ala aidihim kaila takuna sakinan ilaihim arada ayuzaijaka angkulli syai' hatta la yasolaka anhu syai'. Innama ajro angin pastine ngelakoaken sopo Allah al-adha ing piloro ala aidihim ing ngatasi piro-piro tangane menungso dilakoaken ilai kamaring siro ayuhal murid eling-eling murid kaila takuna drapun yento ora ono sopo siro iku sakinan condong jinak ilaihi maring manungso ai mutamitan tegesi tetanggenan alaihim ing atase nas bitahsiri naf'in ing dalam ngasilaken manfaat audaf idurin utawa nulak kemelaratan tarikan halih ninggalaken wong kang ninggalaken di janabi maulaka maring pengayonane bendoro ira waqalu tawidai musannaf arada ngersakaken sapa Allah ayuz aijaka ing yento gegrohaken gegrohaken mengguncangkan supallah ka ing sira angkuli syai saking saben-saben suwiji-wiji bitawajjuhil khalqi sebab oleh nujuaken masyarakat ilai kamaring sira bil adza kawan piloro hatta la yusgilaka sing ora nungkulaken ing sira anu saking Allah apa syaun suwiji-wiji wa utawi qauluhu arada ayus ijaka iku bimaknama kelawan nganggung maknane barang koblahu kang indalem sakdurunge qauluhu qolah dawuh sapa musannif
Syekh Tajuddin Ibn Athaillah Sakandari fi Lathaiful Minan ing dalam kitab Lathaiful Minan. Dawe ngene iklam berwasira anal auliya'a setune piro-piro waline Allah. Iku hukmuhum mutawi hukume auliya. Tegese kepastiane. Fi bidayatim ing dalem permulaane auliya iku antusan lito. Yento nguasakaken sapa khalku masyarakat. Iki tulisane sing bener ayu salito. Nganggo ya mboten nganggo ta. Alaihim ing ngatasi auliya liyutahiru drapun yento bersihaken sapa auliya minal bakoya saking piro-piro sisa-sisane nafsu watakam malalan dadi sampurna fim in dalam auliya opo almajaya piro-piro tingkatan. Wali Allah yusakinu landrapun ora condong sopauliya hadal khalqa ing iki-iki masyarakat ora condong biktimadin kelawan gundilan au yamilu utawa condong sopauliya ilahi maring khalqu bisinadin kelawan sumindi. Waman utawi sapa wong iku adha nglarani sapa man to gawe lara sapa man ka ing sira. Bakot akta koka mongko teman-teman merdikaaken sapa man ka ing sira. Min rikri ihsani saking sifat budak oleh gawe bagus man. Sewalike waman utawi sapa wong iku ahsana gawe bagus sapa man ilahe kamaring sira. Faqad istaraqa moko teman-teman dadi akan budak sapa man ka ing sira. Biwujudim tinanihi kelawan wujude oleh paring kenugrahan utawa paring pitulung siman. Sumakola moko kari-kari dawuh sapa musannif batas ritul khalqi utawi oleh nguasani masyarakat ala auliya illah ing atase pira-pira waline Allah fi mabda'i zuhurihim ing dalem kawitane pertelane auliya iku sunnatullah dadi sunai Allah. Atene dadi pengadatane Allah. Piyah babi ing dalem pira-pira kekasih Allah. Ba'as fi'ahi lan pira-pira wong kang dadi pilihane Allah. Intaha usleren apa dawe ing dalem Lathaiful Minan. Dawe Syekh Abi Hasan Dawe Musonef in dalam kitab Lathaiful Minan. Wa qala dawu sapa Al Ustadz Abdul Hasan Asyadili qaddasallahu sirahu adani gawe loro ing ingsun sapa ingsanun manungsa marotan ing dalem siji ambalan. Fadiktu mongko rupek sapa ingsun apane daran atine. Iku le maknane mongko ora bisa ora kuwasa sapa ingsun daran ing mergawe. Ku anu kurang pas niku le maknane. Fadiktu mongko rupek sapa ingsun apane daran atine. Asale klambi kere. Bedalika sebab mengkono ira. Panumtu, nimtu, namtu, moko turu sapa ingsun.
Baru itu mongko ngimpi sapa ingsun. Yukalu engkang didawakan limaring ingsun apa min alamati siddiqiyah. Iku setengah saking alamati sifat sifat siddiqiyah. Sifate wong kang temen oleh madhep maring Allah. Tenger-tengere sifat-sifat siddiqiyah, sifate wong kang temen oleh madhep maring Allah. Kasratu a'daiha utawi akeh pira-pira musuhe. Musuhe siddiqiyah. Bareng didawi ngono tumalayu bali mongko kari-kari ora peduli sapa Syabul Hasan bihim kelawan akda. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ajrul adza ala aidihim kaila takuna sakinan ilaihim arada ayyuzaijaka an kulli syai hatta la yusghilaka anhu syai. Memang sengaja Allah melaksanakan gangguan gangguan terhadap dirimu dari tangan orang-orang itu supaya engkau tidak jinak kepada mereka. Sengaja Allah menjengkelkan engkau dari segala sesuatu supaya tidak ada sesuatu yang melupakan engkau daripada Allah. Artinya supaya tidak ada yang mengganggu engkau untuk ingat kepada Allah. Para bapak niki sing didawi murid. Murid niku cara wong melaku niku sampun kelas kalih. Kelas siji niku si abid. Abid niku tiyang sing ibadah maring Allah. Sampun mulai enten rasa nikmat. Mulai enten rasa nikmat nikmati ibadah. Nomor loro isih rumangsa duweni amal. Nomor tiga tujuane amal pengen selamat saking neraka, pengen mlebu swarga. Di tanda-tandane abid nomor siji wis ana ngerasa nikmati amal. Wong sing ngerasa nikmati amal niku nek beramal disertai ingat Allah. Nek amal niku mboten disertai ingat Allah ndak ada rasa nikmat sepo. Nggih niki ya dirasakno dhewe-dhewe. Kula sampean kok sembahyang napa amal napa kok mboten eling Allah, gak enak.
Rasane sembayang ya kudu ndang rampung, ndang rampung, ndang mari. Imame kok suwi ngono atine gregeten. Itu berarti dari ngrasakne. Berarti nek pun sakit eling Gusti Allah ketika melakukan ibadah niku pun enten rasa nikmat. Wabit. Nek dari enten rasa nikmat nggih. Jenenge wong awam, wong awam. Ibadah salat niku njaluk diuber dhisik. Jamaah mana yang betul ditakzir juga budal. Niku dereng enten rasa nikmat dereng enten. Krungu anten malah melungker. Bisa apa ni? Ya kula sampean. Niku tandane dereng rasakno nikmat. Wong ku nek wis rasakno nikmat, kok ana teng-teng wayahe mangan dikeruduk ngoten. Nek ana teng mangan. Tapi nek kentong salat ora. Berko manganku wis ruh rasane nikmate mangan. Sembayang ruh rasane nikmate sembayang. Dhisik njaluk dipaksa. Semono ke sekolah yo isik njaluk diabsen. Nek gak mlebu yo ditakzir. Nek sampai seminggu gak masuk ya ditokno. Lah niku berarti dereng roh nikmate golek ilmu dereng roh. Wong ngaji mon sakniki diabsen lho, Pak. Mboten diabsen, mboten ngaji lah larene. Iki dereng saged ngrasakno nikmate golek ilmu niku dereng saged. Semono go ibadah-ibadah sanese. Nek dereng enten rasa nikmat teng jerone ati niku jek wong am, wong awam. Niku nek ibadah napa nek ibadah, nek ibadah ku pengen kepentingan donya. Pengen nek nyambut gawe lancar. Pengen usahane maju. Pengen disenengi gadis. Estu kira-kira gelem bengi maca asfa ngono dipuwempeng ya ben disayangi ambek gadis. Niki wong am. Tujuane sik ngoten. Nek mun meningkat jenenge abid. Niki mun ngrasakno nikmate sembahyang sekalipun belum sempurna. Ya nikmati sembahyang, ya nikmati poso, ya nikmati sedekah, nikmati ngaji, niku pun kroso, kroso nikmat. Nek sampai ketinggalan ibadah getun. Iku wong abid. Nomor loro isih rumangsa duweni amal. Nomor telu krono rumangsa duweni amal. Jadi mengharapkan imbalan. Imbalane selamat saka siksa nggih masuk surga. Ki wong abid. Nek mun meningkat dateng murid nggih. Kula jelasaken niki kersane paham kalian hikmah sing disampaikan niki. Nek murid niki sampun estu-estu ngeraosake nikmati ibadah. Nikmat. Si murid niki isih rumangsa duweni amal. Kono isih rumangsa duweni amal isih mengharapkan imbalan. Tapi imbalane boten kok masalah selamat neraka masuk surga, tapi imbalane pengen makrifat maring Allah. Iki murid pengen wusul maring Allah, pengen takarrub maring Allah, pengen makrifat maring Allah. Iku kepingine teng riku. Kados donga sing diwaca wau, Allahumma anta maq Sudi waridoka
matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ki murid, ti muridku nek ndonga maring Gusti Allah ku pingine pengin parek maring Allah, pingine wusul maring Gusti Allah, pingine napa nggih ma'rifat maring Allah. Siji nek mun dumugi arif, mun dumugi arif tingkat kemakrifatan niku sampurna oleh ngrasakno nikmat nggih. Sampai piyambai gak kroso nikmati ibadah. Tapi saking nikmati sampai gak kroso nikmati ibadah, gak kroso. Dan nikmati napa? Nikmati berhadapan dengan Allah. Namun makrifat ini. Jadi mboten kok nikmati sholat, tapi nikmati berdialog dengan Allah. Ki wong arif sampun boten rumangsa duweni amal. Sebab wong arif niku merasa bahwa dirinya diciptakan Allah. Duweni ilmu ne ibadah diparingi Allah. Duweni kemauan ibadah diparingi Allah. Duweni kemampuan ibadah diparingi Allah. Ketika melakukan ibadah biaunilah dengan pertolongan Allah. Dadi nek wis kaya ngono iku ora rumangsa duwe amal. Dadi semata-mata hanya fadl Allah. Krana wis ora rumangsa duweni amal, dadi mboten mengharapkan imbalan, mboten nggih. Mboten mengharapkan imbalan, mung kepingin dadi kawula sing temen. Pengen dadi kawula sing bersungguh-sungguh semedi khidmah maring Allah. Namung niku pingine. Para bapak, terus niku wau tingkatane murid. Nek ditung mulai am berarti cara wis kelas 3. Am, abid, murid. Kurang sak tingkat maneh arif. Tiang nek mun jenenge aran murid nggih. Wong sing ibadah pengin takarub Allah, pengin wusul Allah, pengin makrifat Allah. Niku dilarani wong luweh nikmat katimbang diseneng-seneng ambek wong. Oh, apa? Dilarani wong nopo bondone dicolong, nopo sirai digepuk, nopo difitnah, nopo dispundi, niku nikmatun azimatun. Satu kenikmatan yang besar. Ora bapak, monggo nek dirasakne kok sampean gak nyentel. Soale pengen dudu murid. Durung sampai murid, si am si an. Nek am ku seneng ae diwehi duit, ya. Digendong-gendong, disanjung-sanjung, dilem-lem, iku seneng. Ngono nek dipaidu itu wis ngamuk. Sampean ngono apa gak? Nek ngono berarti am. Itu wong am ku seneng disanjung-sanjung, dipuji-puji, diwehi duit, dewe kedudukan. Lah niku seneng. Nek direaksi ngamuk. Dilarani wong ngamuk. Wong dijatuhkan derajate ngene langsung nuntut ning kehakiman kok. Itu namanya melecehkan nama baik. Nama baik apa koyo ngene kok nama baik. Ora bapak nggih. Di satu kenikmatan yang sangat besar iku nek direaksi orang, disakiti orang nggih. Niku nggih panjen salah satu daripada rukune thariqah, pokok-pokoke thariqah. Nggih. Apa termasuk niku? Nggih. Hamlul adza.
hamlul adha atau ihtimalul adha, bertahan ketika disakiti orang. Ini contoh mawon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mboten merasa disakiti. Kanya Nabi dibalangi watu sampai mata kaki bercucuran darah. Kanya Nabi dilo-ilo-no. Kanya Nabi dilo-no innaka sya'irun. Kamu itu hanya penyair Muhammad. Jadi yang kamu mengaku sebagai Quran-Quran itu hakikatnya syair. Karena kamu itu hanya penyair saja. Innaka sahirun, kamu hanya tukang sihir Muhammad. Napa dilokno ngoten? Sebab enten wong badwi nggawa hewan loro diusapi cangkeme, langsung hewan iku muni asyhadu annaka Rasulullah. Kanjeng Nabi dilokno, memang kamu tukang sihir. Bergeten jaluk mecah bulan. Bulan dituting oleh kanjeng Nabi. Sakal komaru bi isyaratihi wal lailu daja fi nusratihi. Sakal komaru bi isyaratihi wal lailu daja fi nusratihi. Dituting bulan pecah. Langsung mboten kok tiang sing nyuwun bukti niku wau terus langsung taslim menerima bahwa kanjeng Nabi sebagai Rasulullah. Mboten tambah ngelok-ngelokno. Innaka sya'irun. Kamu hanya tukang syair. Innaka sya'irun. Kamu hanya tukang sihir. Innaka majnun. Kamu seorang yang gila. Pak, kira-kira sama dilakna ngono, kira-kira njupuk celurit mboten. Njupuk celurit. Kaya Nabi diparani kali malaikat Muhammad tak berkani gunung wae ya wong-wong cek kapok. Ampun malaikat, kula hanya mengharapkan anak turune. Tiang-tiang mboten percaya mboten napa kersane anak turune. Malah didungakno mbek kanjeng Nabi, Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Nggih. Para bapak, wong nek mun dugi murid niku kaya tanduran ngoten lho. Tanduran ku nek dibreki telethong, dibreki sampah, iku malah subur. Nggih. Wong sufi niku ngoten kaya wit pelem, nggih. Ngisore dibruki telethong. Malah nguwei woh pelem malahan. Nggih. Digawe elek balesane apik. Nggih. Dibruki telethong malah ngelungi pelem. Niku wong murid nggih ngoten murid. Kaya Nabi malah ndongano Allahumma di qaumi fa innahu la ya'lam. Syekh Hasan Al-Basri kapan dirasani wong dilok-lokno wong langsung ning pasar tuku kurma. Kurma sak keranjang, kon ngetor anak enak iku kirimno iku ya nak. Salame bapak, jalono ngapura, bapak durung iso males sing sak pase. Cara saiki dirasani kok nukokno kurma ngrasani terus ben oleh kiriman kurma. Nek gak kurma kok nyekel pitik. Nggih, nyekel ayam disembelih dipanggang kok ngirimno. Iku para bapak dadi dilarani wongku satu kenikmatan yang besar. Apa sebabe sebab wong iku nek nglarani, nggih. Supaya wong sing dilarani niku mboten ketergantungan teng tiyang niku, nggih. Cek mboten jinak kali tiang niku. Cek nek diwai, dipuji-puji, sampean jinak. Nurut. Ayo suatu saat jenengan dikirimi duit 5 juta.
ora ana angin danok mendung kok makbruk 5 juta nggih. Diluk maneh duwe maneh sepedah motor nggih. Diluk maneh sampean dikirimi kain sing apik-apik. Kira-kira nek wong ku ngundang sampean kira-kira tegak teko ngono enak apa gak? Men? Nun? Aku tak teko masalah lara, aku tak teko gak enak rasane atiku dikirim-kirimi. Lha iku jenenge jinak. Nek jenengan pun dikirimi kalih calon nggih, kandidat dikirimi duit 10 miliar, duit 5 miliar, duit kira-kira 2 miliar. Kira-kira jinak mboten kalih sing ngowe duit. Cina, anu ya murid-murid sampean kok jak milih aku ya. Woi, mesti ngono. Ku teko ngono kampanye terakhir, teko mesti jengles ning arep. Nggih. Ku jenenge jinak, nggih. Nurut karo sing weweh. Mantasakno, nek sampe gelek diwehi wong, gelek dipuji, nggih. Gelek disanjung. Ora nurut, diapa-apakno nurut. Mulane para bapak kanggene murid dipuji wong ku malah bencana. Diweh-weh ambek wong ku malah berbahaya. Berbahayane nopo? Akhire atine condong nggih teng tiyang niku. Nek butuh apa-apa lajeng tiyang niku, butuh napa-napa gandolan tiyang niku ngoten terus nggih. Akhire napa lali gandolan maring Allah Subhanahu wa taala. Lali. Para bapak niku wau didhawuhaken kalih nggih. Pinten Ibnu Athaillah Sakandari. Won kitab Lathaiful Minan. Ten kitab Lathaiful Minan pengane dawuh kekasih Gusti Allah iku pengadatane nek mulai berkembang nggih. Dadi mulai berkembang derajat kewalenane nggih. Ki mulai ketok niku ambek Gusti Allah diuji. Diuji dikuasai orang. Diuji dikuasai orang. Dikuasai dos pundi? Ya ana sing memperbudak, ya ana sing ngilok-ngilokno, ya ana sing nglarani. Niku sunnatullah. Sunnatullah ku pengabdatane Gusti Allah ngene iku. Maksude ya napa kersane sisa-sisa nafsu demen karo makhluk niku sik ilang. Nafsu demen kali makhluk, jaga no makhluk, sumindini makhluk, kesane ilang. Kesane derajate iku dadi sampurna. Niku mesti dikuasai kali tiang. Gurune Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Asmane sinten? Syekh Abdul Hasan Asadili. Penganeku dawuh adzani ing sanut marotan. Suatu ketika aku disakiti ambek wong. Akhire atiku ku rupek, atiku ku sumpek mergo disakiti. Bareng atiku sumpek aku terus turu lah kok ngimpi. Ngimpi dipethuki kalih seseorang. Seseorang niku dawuh ngene tanda-tandane sipate wong siddiq. Sipate wong siddiq. Engko sampean terus muarem lho siddiq ya. Siddiq wong sing siddiq ku sipate wong sing bener-bener oleh tawajuh maring Allah. Bener-bener oleh menghadap tengene Gusti aku jenenge siddiq.
bener-bener oleh menghadap dengan Gusti Allah, iku salah satu dari tandanya adalah dimusuhi wong akeh. Mboten kok dipuji, mboten. Dimusuhi wong akeh. Mulane kapan jenengan duweni usaha? Napa gawe pondok pesantren? Napa jenengan gawe masjid? Napa jenengan damel musala? Napa jenengan damel pendidikan? Niki kok reaksi besar? Ini satu tanda akan besar usahanya. Kok malah sakit hati? Kuatan ku dengan kuloyani ya kok tanwanu masak kok ngeten-ngeten sampian kuwi direaksi ngune kok wis nangis. Yo reaksi-reaksi seperti itu menjadi penyebab pendekatan diri kepada Allah. Nangis ning Gusti Allah. Biasa wong alim diusah gawe pondok, gawe iki dimusuhi. Orang sengi sebaya dimusuhi kiai ku biasa. Nek wis kiai duwe usaha dimusuhi kiai-kiai, dimusuhi kiai-kiai tek disihir barang. Niku tambah lemepet ning ngene Gusti Allah. Sujud pengene Gusti Allah, kula rido dimusuhi tiyang kathah, asa jenengan boten musuhi kula. Ya Allah kula ridho disatru tiang kata asan jangan mboten nyatru kula. Gusti kula ridho digeting tiang kata asan jangan mboten geting. Ya Allah kula nemu gadah panjenengan mboten gadah sinten-sinten. Nek pun mepet pet nggih niki para bapak jenenge wong sing mutor, wong sing kepepet pasti dijabahi kali Gusti Allah. Lang diusah titik direaksi ini semumet. Orang bapak, ini sak temennya reaksi itu adalah namanya propaganda tanpa biaya. Ayo, rungokno. Direaksi wong itu propaganda tanpa biaya. Upaman enten reaksi, gak? Ditulis tung pamplet-pamplet, ditemplek-templek no ngene wit-witan ning tembok-tembok. Orang namanya ini oknum guru. Ini membuat onar anu-anu. Apa maneh sa Indonesia wali murid dikirimi kabeh. Akhirnya padha maca, mboten kok wali murid niku langsung menerima. Mesti takon ning anak enak kok anak ngene iki piye senak. Wanu niku jane nggih mboten saking iri mawon kalih niku lah. Akhire terus pundi bukannya malah geting, malah mendukung. Itu namanya reaksi itu adalah propaganda tanpa biaya. Sing biaya sing kono. Namun bingung. Yus niku sunatullah. Sunatullah ku mboten dirubah. Adate Gusti Allah ngoten niku. Nek ana wong sing disenengi mbek Gusti Allah diuji dulu. Ya diuji mbek Gusti Allah, diuji mbek masyarakat, diuji. Kanjeng Nabi mawon ujiane gedhe, Pak, nggih. Nabi Nuh nalika dakwah napa ujiane? Gedhe. Sampai Nabi Nuh akhire dikengken gawe perahu, nggih mboten? Nabi Zakaria nek berdakwah mboten kaya kula. Kula berdakwah nembe lungguh menenten ngejenenge wedang jahe. Mengke bareng ngoten disediyani panganan enak-enak. Nabi-nabi riyen mboten. Kapane berdakwah teng masyarakat digawakno bendu. Gekno geraji, gekno pecok. Bari disuguhi pecok, Pak. Disuguhi pedang. Masya Allah, Nabi Zakal berdakwah dikepung ambek umat. Ya Allah, kaya ngepung maling. Badan itu berdakwah. Akhirnya pun melajeng Nabi Zakaria.
Terus akhir bareng kepepet amping-amping wit nyuwun gusah ya Allah lambungi wit niki pengen pasangi cendilo lo tak melebet mableng nih jerune wit ini wong-wong biasa jenisnya wong kasar ya mengodise ini seje kali film tuyul nih kali Mbak Yul niku nek mlebu wit-witan mboten ate ate buka barang ngoten beleng ngoten mawon pancen tuyul nggih. Bareng buka Nabi Zakaria masuk wong padha goleki gak iso nemokno. Nggih. Iki bengku nek umat niku mungsuhi nabine, mungsuhi rasule, kok ben mentok mboten berhasil mesti iblis teko. Niki nggih ngoten iblis teko goleki sapa awakmu. Matusi Zakaria gak roh gone mboten ning wit kene lho ning jero kene potong sakmene grajinen. Ngoten para bapak. Wisane iki dakwangku dikirimi wong desa panen tewel ya kirim tewel. Panen salak kirimi salak. Panen gedang dening gedang. Nek usume pelem niku maiki pelem tok. Nggih. Pian mboten. Nggih. Biyen mboten. Tapi sik mula-mula biyen ya padha wae ngene kabeh-kabeh musuhi ngoten niku padha mawon. Nggih. Akhire para bapak dipangkas digeraji mengisor, kenek mbun-mbunan. Nggih. Nggih dos pundi rasane mbun-mbunan digeraji iki lho dos pundi? Yo kuaget to jeneng berbunen kena geraji. Ah, ngoten. Ah, niku maknane aduh ngoten. Nembe ngoten Gusti wis ngutus malaikat Jibril. Jibril kono petu ana Zakaria. Atik muni ah sepisan maneh tak jabut kerasulan dari dirinya. Ngono apa? Dirasi titik ngono kok is mundur. Wes gak berjuang gak taek-taekan. Di perjuangan ndak ada reaksi. Nabi Ibrahim ada Namrud. Ngoten? Nabi Soleh ada kaum Ad, kaum Samud. Nabi Musa enten Fir'aun. Nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enten Abu Jahal, Abu Lahab, Abdul Bukhtori, Abu Sufyan sing musuhi. Wabeh niku mesti enten. Ora Bapak, Syekh Abu Hasan As-Sandili niku wau dawuh, aku pernah dilarani wong banjur api kurupek sumpek. Lah kok akhire aku ngimpi ana dawuh tanda-tandane wong sing temen oleh madhep maring Gusti Allah. Iku dimusuhi wong akeh. Sabiasan asadi niku teng Iskandaria niku mun mulai ketok. Nek nah, kepengane sik sekitar umur 6-7 tahun para bapak goleki guru jenenge Syekh Abdul Salam bin Masis teng perjalanan. Niki si umur sekitar 6-7 tahun pengen nih, si muda. Niku melintasi daerah singken peceklek. Nggih. Kuadah wong-wong miskin niku sing bergelimangan, berjatuhan mati karena kelaparan. Lajeng pengen niku angen-angen ya Allah Gusti, kok kulo gadah duit ngoten kulo tumbasaken roti sedaya kulo sukaken tiang-tiang sing kaliren. Enten Hatif Ali jenenge Ali Abu Hasan iku Ali nggih. Ali Abu Hasan As-Sandili tasmu ku delok tase dibuka lah kok kebek duit nggih. Kebek duit niku si Ali niku. Kalau bapak bareng kebak duit, ya napa tumbasaken sedoyo. Kok kula sampean mboten ngoten tak tukokno rong portolon sing setolon tak simpen ning ngene omah ra ngono.
Niki mboten sedaya tumbasaken ditum-tum sampai habis. Waktu niku pas hari Jumat, terus Jumatan teng masjid, lha kedipethuki Nabi Khidir. Pethuki Nabi Khidir didawi Ali awakmu diangkat nggih dadi wali niku Gusti Allah. Diangkat dadi wali sing agung. Sultanul Aulia, isi alit niku. Bariku para bapak, ya napa nggih bocah cilik wis kaya ngono. Jenenge wong alim-alim mali fikih wong Iskandariah niku padha iri, nggih. Akhire ngereaksi, ojo percaya iki ngono kafir zindik, ngoten. Iki dijuluki kafir zindik, Pak. Mboten sembarang mengalami maksiat ngoten mawon, mboten namung dijuluki munafik, wong fasik mboten, dijuluki kafir zindik. Kafir zindik ku nek delok jabane kaya Islam tapi batine kafir, niku jeneng kafir zindik. Pun dangu niku. Akhire badhe pindah teng Mesir. Dereng sampai pindah Mesir, raja Mesir sudah disurati, hati-hati akan datang kafir zindik ke Mesir. Reaksi ini orang bapak. Terus kalau penjengen berjuang ya beramaku, reaksi pasti ada. Wong ngaji dilok-lok no, ngaji kula apa malam selasa, gak mangan ya luwe. Ya mangan sih pak, ya mesti gak mangan ya luwe kok. Ini aku enten mawon, reaksi mesti enten mawon. Para bapak, napa ingkang berjuang teng Rio, enten mawon reaksi ini. Niku panjen sunatullah. Dadi kapan direaksi dimusuhi kali tengku, tanda-tandane disenengi kali Gusti Allah. Terus mundi, Syabi Hasan As-Sadili niku wau, bareng enten impen muni ngoten niku, akhirnya gak peduli. Wis bapa wis dimusi wong ya bapa nggih mboten peduli. Kok critakaken niku wae reaksine kaya ngoten sampe pengane dawuh layak mulul alimu fi maqamil ilmi hatta batulia bi arba'in. Penutut ya nulisin penutut ya. Rauno kita pun kono rauno. Layak mulul alimu fi maqamil ilmi. Tidak akan sempurna orang alim pada derajat keilmuan hatab tulia bi arba'in, sehingga diuji dulu empat hal. Ngapain jadi sunnatullah? Wan jadi kekasih gusaku diuji, diuji, diuji. Dawe orang alim tidak akan sempurna di dalam kedudukan keilmuan, sehingga diuji dulu empat hal. Satu ujiannya sama tatul a'da, bisama tatil a'da dimusuhi ambek musuh, dimusuhi ambek musuh. Nomor loro wabi malamatil asdiqok, malamatil asdiqok dicela dipaitu ambek koncoraket. Koncoraket cara kiai ya podo kiainya, cara utas podo ustate, cara guru ya podo gurune. Iku malah mencela maitu ngilok-ngilok no. Para bapak, banjur sing nomor telu wabitok nil juhala dicacat nggih. Pun dilok-lokno kali wong sing budu-budu. Di siji musuh padha musuhi, kanca-kanca sing cedhek padha maidu, wong-wong sing budu padha ngilok, ngilokno. Sing terakhir berat babi hasadil ulama, diterengkene ulama.
Iki nomor papat, ulama-ulama dengki. Para bapak, iki dawe Syekh Abu Hasan As-Sadili. Di wong iku akane mapan ning derajat keilmuane, wong iku besok akan bisa diikuti kapare diuji dulu empat hal. Siji dimusuhi musuh. Loro dilok-ilokno kanca sing raket. Nomor telu dicaci maki orang yang bodoh. Yeah. Nomor papat dihasut orang-orang yang alim. Yeah. Dawe wa idza sabara min dalik kana. Yeah. Soro imaman yuktadabihi. Kalau dia sabar menghadapi empat ujian itu, yeah. Soro imaman yuktada bihi akan menjadi pemimpin yang bisa diikuti. Kan jadi pemimpin yang bisa diikuti, pemimpin aja terus pemimpin kudu dadi bupati, kudu dadi gubernur, mboten. Masuk masyarakat masyarakat biasa, nek wong ilmu niku bisa diguyu dadi pemimpin ning masyarakat kono. Kalau bapak saat dulu diuji perkara papat sulit nih, jadi pemimpin yang bisa diikuti ujiannya koyok ngoten. Jadi menjadi sunnatullah bahwa kekasih-kekasih Allah itu adalah banyak musuh-musuhnya, dimusuhi, akhirnya baru kali Gusti Allah diangkat derajati. Para bapak niku wau didhawuhaken nggih. Sapa-sapa wong kok nyakiti awakmu. Iku berarti awakmu merdeka. Merdeka ora jinak ambek wong iku. Akhire jinake ning Gusti Allah. Kados kula contoh niku mau nek kono-kono wis musuhi, kono-kono padha ora demen. Padahal perjalanan niku bener. Mboten kok salah. Nek dimusi wong karena perjalanan salah ya dirubah. Aja sampai salah terus. Tapi nek laku niki wis bener kok dimusuhi wong. Ya wis ben musuhi ya ben nggih. Biar anjing menggong, kafirlah tetap berlalu nggih. Iku kapan wis bener nggih. Iku berarti malah merdeka. Merdeka, jinak, condong seneng kepada sama-sama makhluk. Tapi nek dilo sampai wong diweyo apa-apa, disanjung-sanjung, iku malah diperbudak. Nggih. Diperbudak kali makhluk. Mboten saged piambai mepet dhateng Allah Subhanahu wa taala. Para bapak pirang-pirang nggih. Dawe mualif musannaf niku wau Sinten Ibnu Athaillah Sakandari. Contohnya teng Quran kathah. Dicontohno gurune dhewe dawuh Syekh Hasan As-Sadili niku wau. Dadi wong iku kapan adidi pemimpin sing kena diikuti niku nggih diuji perkara papat. Gusti Allah nggih ngoten, duwi rusul-rusulku sampe meh putus asa rusul. Hatta idza stai'asar rusulu wa dhannu annahum qad kudibu ja'ahum nasruna fanuji fanujiya man nasya' fala yuraddu ba'suna minal qawmil mujrimin. Dadi rusuh-rusuh ku ben ya dimusuhi. Sehingga rusuh niku sampai menduga wong-wong gak ana sing gelem. Wong-wong menganggap rasul itu bohong. Sampai rusuh putus asa. Ajaan bisa diterima oleh mereka. Putus asa wis mungkin ora gelem wong tak jak gak gelem.
kabeh padha ngrohno aku. Nek wis kaya ngono, lajeng Gusti Allah paring pitulung. Nggih. Paring pitulung ambek dibarengi memberi siksaan pada orang-orang yang musuhi. Wa nukran niku ayat surat Yusuf awal ayat 110. Udhina lilladzina yuqataluna bi'annahum dhulimu wa innallaha 'ala nasrihim laqadir. Surat Al-Had ayat 39. Telah diizinkan berperang bagi orang-orang yang diperangi. Diperangi, akhirnya Allah memberi izin supaya melawan perang. Karena sesungguhnya mereka telah dianiaya. Dan sesungguhnya Allah benar-benar maha kuasa akan menolong mereka. Di rusuh-rusuh yang ngonten dimusuhi dhisik. Umat-umat Islam niku dimusuhi dhisik. Wong-wong diperangi, akhirnya diidini genti merangi. Wa nuridu annamunna 'alal ladzina stutaifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul waritsin. Surat Qasas ayat 5. Dan kami hendak memberi karunia kepada orang-orang yang tertindas di bumi, yakni teng Mesir, dan hendak menjadikan mereka pemimpin dan menjadikan orang-orang yang mewarisi bumi. Di wong sing besok dadi pemimpin, dadi pengarep, niku nggih ngoten. Ditindas. Lan pirang-pirang nggih ayat sing nerangaken bahwa sunnatullah Allah ku nek demen ning ngene kawulane, demen ning kekasih diuji dulu oleh Allah. Nabi Ibrahim ngoten diuji dulu. Nggih, Nabi Ibrahim. Ujian Nabi Ibrahim kuwatah. Sing terakhir Nabi Ibrahim ku dikongkon apa? Nggih. Kongkon sunat. Nabi Ibrahim diuncalno teng geni. Iku nggih musuhi kabeh. Raja Namrud niku musuhi sawadya balane musuhi kabeh. Sampai Nabi Ibrahim dicekel diuncalno ning geni. Genine gwedhi wis menyala membara sak lapangan. Nabi Ibrahim diuncalaken. Bang diuncalaken malaikat moro, Ibrahim, sampean gak butuh apa-apa. Nggih butuh tapi mboten teng sampean. Lah butuh teng sinten? Teng Gusti Allah. Lah butuh bisal yo njaluk ndonga mboten Gusti Allah men pirsa. Napa kula njolak njaluk. Niku jenenge para bapak wong taslim. Wong taslim itu sudah nggih merasa tenang dengan apa yang dimengerti Allah. Nabi Ibrahim akhirnya Nabi Ibrahim ku ternyata ning jero ne geni laku adem. Ana kiriman air susu, ana kiriman roti ning jero. Nek bareng genine wis mati tinggal jadi abu, Nabi Ibrahim metu, wong padha ngumun kabeh longok-longok. Lho kok masih hidup jerene. Nabi Ibrahim tambah ketok mencoweret guandeng, nggih. Brengosi sitok men mboten kobong. Nggih kuwi tenujiane ngoten dimusuhi kali umat, nggih. Nah, para bapak lan para ibu, dadi niki intine kula panjenengan nek mbelajari ati. Dimusuhi ora usah sedih. Nek dilokno wong dimusuhi wong, dikoreksi awake, apa panjenengan awake kliru. Nek awake kliru dirubah, nggih. Nek awake wis bener, yo gak nyalahi wong, yo gak nglarani wong, tapi kok dilarani wong, yo.
ngoten diterima. Ya, pancen iki arep diangkat derajate ambek Gusti Allah. Dadi dimusuhi wong kata. Nggih. Mutus sa bingung nggih. Nah, kula matur ngeten wis pun ngalami ngoten-ngoten niku pun ngalami. Dadi mboten kaget. Nah, para bapak kadhen mugi-mugi nggih. Manah kita anggene madhep maring Allah Subhanahu wa taala tambah meningkat akhire angsal karidan saking Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihi wadinal husna bi khurmatihim ba'amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wadinal husna bi khurmatihim ba'amit nabi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa bina husna bi hurmatihim ba'amit Fati mina. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayah inda hajati ilaihi walatan sanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardutu ilayya inda hajati ilaihi walatan sanihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wa lad-dhalin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.